Halo. Halo. Apa kabar? Ape? Iki jenenge Gibran. Iya. Gibran iki cah Jakarta loh. Cah Jakarta tapi seneng dengan Jawa, kejawen. Dia lulus kuliah tahun piro? Awakmu Urung lulus kuliah kok. lulus sekolah, sorry. Tahun wingi. Tahun wingi Iya. mlebune Kuliahnya Sastra Jawa UGM. Sastra Jawa UGM. Lah kok iso milih Sastra Jawa iki piye ceritane iku? Padahal iki katanya jarang banget iku. Ceritanya ya pengen isi ning ora dipangestoni. Pengen isi. Iya. Oh, sekolah nang isi. Iya. Terus ya dilala ya ning sosmed ki karo dosen-dosen sastra Jawa ya akrab ya. Mlebu ae dosen sastra Jawa. Lan kepiye ya pepunden-pepunden kesenianku ya pancen takon-takon to nek lagi sowan. Piye le kuliah? Pangestunipun Pak wonten sastra Jawa UGM. Wah apik kowe ora milih isi. Dadi ya mbok menawa ana becike lah mlebu sastra Jawa. Seneng tapi ya nek iki. Seneng. Tapi dasarnya emang sampean niku seneng Jawa. Iya seneng Jawa, seneng budaya Indonesia lah. Ya nek duwe kanca saka budaya liyane ya seneng. Lho kok milih Jawa? Sampean kan ning Jakarta bebas to milih. Iya. Ya milih Jawa mergo ndilalah kok ya isane ning kono ya pancen sadurunge mlebu kuliah wis tau ndalang lah. Oh karena ndalang. Tau mayang. Nek ndalang ki ya abot Sampean ya ki sanggane. wis seneng main wayang. Iya. Ket kelas loro SMP ki wis seneng maca meneh wayang. Apa meneh ana tugas saka apa guru seni kon gawe esai bab wayang. Ya buku-bukune ya tak gali meneh. Ya tak waca, tak nggo sumber lan apa ya koleksi wayang wis tak wiwiti ket SMP kelas 3 ya. Dijajan sewulan ki ora jajan babar blas. Monggo tuku wayang ngono kuwi. Berarti emang wis pengen wayang tenan. Iku kudu sampean niku iso seneng wayang iku karena memang piye ya ana logikane milih iku kan ana karena wangsit apa karena kesambet apa iku piye iki? Ya diarani kesambet iso sih. Kesambet tenan iki. Dadi aku tahu ateis to. Terus ya. Wih, serem iku. Rada agama berarti. Iya, terus ndelok wayang kok ya mantuk. Iki wejangan dalange ya canggih ya. Pak Geter, wayangane sampean sing tak delok. Ringgitanipun jenengan ingkang kula tingali rikala semanten. Ki Geter Pramuji Widodo rikala semanten. Wonten ing Pura Pakualaman. Kok menika ajaranipun sae. Lajeng nggih. Ya saka filosofine aku ya seneng. Lan aku ya ket mbiyen ki senengane nek dolan game fantasi, nek maca buku ki maca buku fantasi. Lord of the Rings ngono kuwi. Wayang ki ya iso mlebu genre kuwi lah. Jadi ora ono awale ora ono rampunge lho ya. Iya. Kaya kehidupan lho ya. Iya. Nek keturunan seni ya ora ono sih, ora ono keturunan seni tradisional kira. Motor mabur. Sampean itu kan pernah ateis tadi bilang gitu ya. Terus saiki apa iki? Saiki ya Agamane apa ya? ora duwe agama. Kejawen. Ya nek diarani kejawen ya iso. Sampean kejawen. Iya. Ya Piye menurut sampean tuh kejawen iku sing mbok anut iku? nek kejawen ki ya piye ya mendefinisikan kejawen. Jadi kan ono sing ngarani iku memang Islam yang sudah Iya, disesuaikan ono dengan sing budaya ngarani iku Jawa. Islam. Nek aku ya orang rasuk Islam ora. Najen yo KTP Islam ya.
Tapi KTP-ne sampean Islam. iya, tapi ya pandangan hidup saja lah. Cedak karo alam, ya rada hippie sih nek dirungokke ya. New age hippie ngono kuwi. Cedak karo alam. Nah, itu. Seger. Aku ki nang kampus malah gaule karo dosen saka Itali. Kudu dating we. Jadi sampean kejawen ya? Iya. Ya dadi nek miturutku ya kejawen ya tumrap sing nglakoni dhewe-dhewe. Nek upama karo agama Islam ya monggo, nek karo aku mulyane monggo. Dadi ya urip iku urip mung kuwi tok. Lan nyokro manggilingan ya nek cara wong Budhane ngomong ya karma ya. Maksudnya piye? Nek realitane ya pancen nek awake dhewe nglakoni becik ya bakal entuke becik, nek Allah ya Allah. Lan ya ana konsep anatta kuwi ya mirip ana lah ning kejawen. Cakra manggilingan kuwi sejatine aku iki ora ana jiwane. Nek kasarane ya ora ana intine anatta. Tanpa inti, tanpa sari. Ora teges aku ora duwe adeg-adeg, ora ning kuwi perkara apa? Aku ki realitaku, opiniku ki mung sedilo tok, iso wae digenti. Digenti karo sapa? Opini sing luwih apik nek Nek kejawen iku karo kapitayan iku beda. ya nek arep diarani cara piye? Nek ning bukune Kiai Haji Agus Sunyoto ya kapitayan kuwi pancen kapercayaane wong Jawa asli. Ning nek perkara nyembah wit-witan watu kuwi ya mbok menawa wong sing ndelok wae sing ora ngerti. Apik loh nek upama nyembah wit-witan watu kuwi ora ana global warming lah istilahnya saiki ya. Ora ana perubahan iklim, Kerusakan lingkungan. Jadi sampean itu ya bebas saya, yang penting prinsipnya Jawa. Loh kok Iya. milih Jawa kan sampean Jakarta tadi sempat saya nanya. Apa karena keturunan apa piye? Aku ki kirek blasteran kok. Apa? Aku ki kirek blasteran dadi ya Kok kiri? maksudnya aku campur-campur nek perkara kuwi ya aku milih Jawa ki ya konsepnya universal kok. Jadi ora kudu dadi wong Jawa terus geluti bidang Jawa ya ora. Santai lah ya. Lan nek nggonku nek iso ki ya ora mandek ning Jawa tok, nek iso filosofi Nusantara ki digali kabeh. Cukup ini. Iya.
menurut sampean cah-cah nom saiki iki prinsipe iki piye iki? Prinsip uripe. Ya Sampean monggo. kok ketoke paling beda. Ya monggo urip seneng-seneng ki oleh ora ana sing paling suci ya. Ning nek iso diuri-uri lah budaya awake dhewe. Iso keren lho. Nek ngono kuwi. Lan nek upama ana gurune sing ngomong, aku tahu guruku ngomong, kowe kabeh ngerti kejawen ora? Kalian semua mengerti kejawen tidak? Mengerti. Pokoknya jangan ya itu bid'ah. Wah, Jangan apa itu? jangan diteliti itu bid'ah. Buruk, mbah setan. Kosek tak? Salah dong itu. Salah. Karena Tapi kan akeh sing berpandangan begitu toh. monggo saja lah. Karena ini negara bebas toh. Tapi eh, bagi saya ya Tuhan itu tidak bisa mungkin bagi orang yang sempit pandangannya menganggap Tuhan orang lain itu setan, ya monggo. Tapi kalau bagi saya sih surga pun tidak ada. Kalau Tuhannya sampean sapa? Yang jelas saya tidak pernah minta ke dia. Repot toh kalau saya minta ke Tuhan. Nah, kalau kapitayan kan ada roh leluhur. Misalnya kayak Eyang Semar. Ya itu sosok yang saya hormati. Sosok yang Bukan itu. Bukan itu. Ada lagi. Ada sesuatu yang tidak berbentuk, ada sesuatu yang tidak bisa dikatakan, ada sesuatu yang tidak ada tetapi yang karena yang tidak ada itu yang ada jadi ada. Nek si Eyang Semar sapa itu menurutmu? Oh, bagi saya Eyang Semar itu adalah sosok panutan. Mungkin itulah upaya leluhur kita untuk menjelaskan konsep Tuhan. Semar itu bukan laki, bukan perempuan, tapi bukan banci, bukan tua, bukan muda. Ya meskipun disebut sebagai Eyang. Kakang Semar atau Wo Semar gitu, atau Kiai, suka dibilang Kiai kan kalau di wayang itu. Gitulah. Dan meskipun dia di Pakewayang itu Semar punya istri. Sebagai Sang Hyang Ismaya, istrinya itu Dewi, kok lupa. Kalau yang sebagai Semar Sudiragen. Sampai itu mendalami pedalangan ya. Iya. Pedalangan itu ada di mata kuliah sastra Jawa. Sastra wayang ada mata kuliahnya. Sastra wayang. Iya. Berapa Dan kurikulumnya tuh ada terus atau cuma satu semester? ada terus. Ya semester 6 sih aslinya, tapi semester 4 udah bisa diambil. Biar ki aku sekolah ki nang Jawa iku ana mata pelajaran bahasa daerah kan bahasa Jawa. Iku sak kelas iki ketoke nilainya ora ono sing apik. Wah, angel banget. Emang angel ya. Sastra Jawa iku angel. Ya angel gampang lah. Nek upama dienggo bendina ya iso lah. Kudu dienggo ngono iki. Ya prinsipnya padha lah karo bahasa liyane. Lho bahasa Jawa iku kan macam-macam to carane. Iya. Nek sak ngerti iku ana 3 tingkatan. Krama, ngoko, krama inggil. Iya. Lah nek menurut sampean? Nek tuture dosenku ya ana ngoko lugu, ana ngoko krama, ana krama ngoko, ana krama muda, ana krama wreda, ana krama madya, ana krama desa, ana krama inggil, ana basa kedaton. Beda-beda ya. Lan kuwi ya menyesuaikan lah, jane ora saklek-saklek banget. Nah, iki iso nyontoni. Nek sampean nyontoni iso. Iso. Nek krama kan wis biasa lah ya. Nek sing iku tadi selain krama inggil karo ngoko iku. Nek krama desa ki ya basane Ponokawan lah nek ning wayang. Contone. Niki dos pundi to? Sampean niku satriya. Watake satriya ampun kendel kemawon. Ndara nek Arjuna ndara nek luwih nom saka Arjuna Gus. Nek krama apa-apa? Basa kedaton. Kedaton. Menika kuwi sok diarani bagongan.
menira pekenira jane iki mung tembung basa Gedaton ki mung ana 12. Waduh, Mung ana 12. 12 Menira pekenira enggeh mboya besaos punika puniku. Boya iku apa? Mboya ki ora. Oh. Enggeh ki ya mirip karo Iya. inggih. Boya. Menira kuwi aku, kula. Pekenira ki sampean panjenengan. Wis kuwi tok. Iku Kedaton iki. Iya, ya ana liyane ya iso nyerempet-nyerempet lah ning urip bendina ngomong karo wong. Dadi krama apa sisine? Krama ngoko. Krama ngoko iku sing campuran. Iya, ya batasan-batasane ya aku ya urung dong uga kok. Aku ya Memang dudu aslinya dosen. mungkin memang ora ono batasan saklek. Iya. Mengalir ae. Nek kategori Banyumasan itu basa Jawa juga. Ngapak. Iya, basa Jawa aku ya ngomong karo kancaku wong Banyumas kowe iki ya aja cilik ati mergo basamu ngapak. Nek iso ya ditokne bendina ya ora apa. Tapi ono mata kuliah. Ora ono. Ora ono, Durung. aku sebagai wong Banyumas protes. Wah, sampe nek dadi dosen nanti kudu ono iku Banyumas sub-suku Iya. nek menurut kancaku iku Banyumas. Ya kudu lah. Unsut berarti. Nulis Jawa ya sampean mahir ya. Ya karo mlaku lah. Soalnya paguran nulis Jawa ki ana pirang-pirang. Waduh. Ana Mardikawi, ana Sriwedari. Aku ya urung dong nek sing jane sing bedake ngendi, tapi ya nek ndelok tulisane ya mbokno iso ketara iki Sriwedari apa Mardikawi. Ngono kuwi. Sik mau buku catatanku ning ndi? Oh, iki. Iki lagi nulis serat iki. Serat ya? Iya. Serat apa judulnya? Nah iki catatan biasa nek. Iki Serat Sukma Lelono. Iki nyeritake ceritane Raden Mas Panji Sosrokartono. Kacarita sang Raden Mas Panji Sosrokartono kang wus kasusra lelono ingkang aluse saka ing alam luhur kahyun tilik dina Kartini kadiparan pahargya ing Republik Sagung amengeti sang yayinyo kang dahat tinresnan dening sang ngapeke samangkono aku yang nulis dewi kok lali dewi ya. Biasa nulisnya sakeh ngono iki. Sing mbok tulis iku apa? Serat apa? Ceritane iki pas hari Kartini aku ndelok neng story mbokku sing Kartini ngono terus aku ya dadi kelingan mbiyen ki aku ning sekolah ki perayaan Kartini ki piye apa perjuangannya Kartini ki pancen digembar-gemborke ora sih mung masak-masak karo macak to dandan ya kuwi kritik bab kuwi. Ini lebih ke spiritnya sebenarnya. Nah, itu kategori lagunya itu tadi apa? Dandang Gulo. Dandang Gulo. Kenapa milih Dandang Gulo? Aku seneng wae Dandang Gulo. Terus ya dilala. Umurnya sampean itu ini kan apa? Ya iki urung rampung kok, urung rampung. Ya jane nek godak-gaduke ngono. Ya nek saumurku iki Asmarandono. Asmarandono. Lagi seneng-senenge karo lawan jenis to. Tapi mantap kayak seneng-senenge lawan jenis. Iya. Ning sik jomblo apa piye? Isi jomblo no.
akeh sing gelem gitu. Ah. Sobat ambiar. Tapi sampean apal kabeh ya dari mulai apa mau dalam kandungan itu apa? Gambuh, Gambuh, mijil, Gambuh, Mas Mas Kumambang, Kumambang, Mijil, Mijil terus Sinom, Sinom terus Asmarandono, terus Asmarandono, Dandanggula, Pangkur, Megatruh, Pocong. Kuwi 9. Nek ana sing golongke 11 juru demung klebu kuwi, balabak klebu kuwi. sampean iso kabeh iku. Ya nek dikai notasine iso lah insyaallah. Itu perbedaan masing-masing secara musikal itu apanya? Bedanya itu. Ya jane ki nek cengkok ki ya werna-werna lho. Ya mau ki aku ya urung karuan kuwi bener apa ora ya. Ana sing nggo lagu misale aku lali Kinanti. Dadi Kinanti ki ya nek filosofine kae ana sing ngarani kuwi pas zaman pernikahan awal ya. Ana sing ngarani kuwi sadurunge sinom dikanthi-kanthi to kaya bocah cilik. Nek misalnya nggo lagu misal juru demung kuwi ya Ladrang Panjang Ilang, lagu paling sedih nek aran kuwi. Cirine serat ibaran kebo bangsu ngunya tanggung saben kempi mirah ingsun katon pupur lelamatan kunir pito kasut kayu ulu cumbu matu kara paran marga neka temu ngono kuwi elek ya Ben. Apa itu? Juru demung. Juru itu. Itu aku ora tau ku. Ya orang-orang tinggal sih neng kurikulum ya. Tapi ya ana lagu kaya Ladrang Panjang Ilang kuwi ya nganggo kuwi. Nek neng serat-serat kuno ya serat centini ya ana sing nganggo juru demung. Sale. Iku iso dinyanyike kabeh berarti ya. Iya. Ya pancen indah ya neng kono kuwi. Nek gawe apa wae iso ditembangke. Keren ya. Nah, iki sampean iku fokus yang perdalangan iku memang wis duwe aliran apa jenenge sih? Pakeme ngono ki piye iki pakeme? Ya Sing mbok cekel. perkara pakem ya. Ya ora ono ya debat pakem ki ya wis kat biyen ya ketoke. Tapi ya aku ya gagrak ngayu Jakarta. Konservatif Sing lah. ya rada konservatif. Najan ya aku seneng nonton wayang apa meneh nek gagrak sing wis punah-punah ki nek Gagrak timbul iku apa? ki. Gagrak Gagrak ki ya style. style. Apa wae iku sing mbok ngerteni? Ya nek Jogja ki ya ana lor negara, kidul negara, kulon negara, wetan negara, jero beteng. Solo? Solo ki ya aku ya duwe kanca ya saka sing dalang Klatenan ana, sing Mangkunegaran ya ana. Nah, Banyumas. Banyumas ana lor gunung, kidul gunung ngono kuwi. Si Kampuhan, nek si Kampuhan ketoke luwih neng wayange ya. Kampuhan ya apa? Si Kampuhan ki Si ya Kampuhan. Cilacap kuwi. Nah, iki pesisir utara Ana Gagrak Tegal, Cirebon,
nek wayang kulit ya ke Cirebon, Sing wis punah iki apa wae? Semarang, Pati, Wis punah iku. wis punah. Ana sing isih dalang-dalang ning ya durung entuk Tapi perhatian saka pemerintah ya. sumber utamane dari gagrak itu dari mana? Kedu ya? Mau Ya ana sing ngarani Kedu. Nek Sunan Kalijaga kagungan putra siswa Ki Lebda Jiwa. Nah, ngantos sepriki nggih tesih wonten Trah Ki Lebda Jiwa menika. itu apa? Gagrak juga. Eh, Kalau apa tadi Kedu? Kedu, Gagrak Kedu. Gagrak Kedu. Itu masih ada. Tesih wonten. Tesih wonten. Gitu. Dalang ingkang tesih saged Gagrak Kedu. Tapi itu banyak yang percaya kalau itu sebagai sumber dari semua gagrak gitu. Nggih sepakate mekaten. Udah sepakat itu atau ada yang masih enggak Monggo. tapi Ingkang bahkan kesenian apapun lah itu kita harus dukung lah teman kita yang keseniannya mau gagrak apapun. tapi kalau jenengan sendiri sampun Saya pernah nakal-nakal bikin wayang kontemporer kok. Wayang campur marawis reggae itu lahir karena cinta sebenarnya. Asik. marah disreki. Tapi nak sampean kagungan idola niku jadi aku bosone kok kromo dadi kaku gitu. Aduh. Idolane sampean sapa? Swargi Ki Timbul Cermo Manggolo. Idola Ki Adi Sugito dalang sedaya kula remeni kok. Nanging kang sok kula setel nggih menika. Kanca tilem nggih nyetel Ki Timbul. Pak Anas. Ha iki Semar. Ana kuncung. Iya Semar. Oh, Kalau baru ada ini suruh bilang lagi Dipanggil Pak. kalau ada aja kalau mungkin kirain baru gitu. Baru ini Oke, Pak. Ya. Dalang kan pembiayaan itu sering dienggo kanggo pesan politik juga toh. iya. Nah, sampean itu ngebokke pesan politik ra? Nah, ini Ya paling konten pedalangan. paling nulodo lakune para Pandhawa, para tokoh tengen lah nek ngarani ya. Aja rasis ngono kuwi ya. Nek lakon Gatotkaca Winisuda kuwi sing Gatotkaca dilawan anggone arep jumeneng nata ki karo Kadang Brojo kuwi ya iso dilebokke pesen-pesen anti rasisme ya iso. Amarga Gatotkaca ya kaya aku kirik blasteran. Kok raksasa. Iya buta menungso. Betul, menungso. Anake Werkudara ki kabeh blasteran kok. Kalau sing Atarja Antareja kuwi menungso karo naga. anake Antarja, Gatotkaca, Antasena ki Antasena. Geni. Ya? blasteran menungso karo iwak. Oh, iwak laut ya. Heeh. Yo nek versi Banyumas ana 5 anake. Bojone ya beda-beda. Versi Banyumas. Ya sing telu kuwi karo Srenggini lan Pancasena. Pancasena. Bawor nek Banyumas kan ono Bawor kan. Mm-mm. Bawor itu gantine Bagong kan ya. Iya. Nek arep diarani ku ya iso. Tapi beda. Ya nek Bagong ki ya anak ragil, nek Bawor ki anak mbarep to. Terus nah, sampean nek sing dikritik itu pihak sing seperti apa nih? Nek menyampaikan kritik-kritik sosial melalui pedalangan. Ya pihak-pihak radikal lah. Pihak radikal. Ya Terus karo sampean juga radikal kok ya. Radikal Jawa. ya radikal dalam beragama lah, ekstremis seperti itu.
nggak toleran lah ya. ndak toleran. Intoleran. Piye contohnya? Sing Contohnya nek aku tau nglakokke lakon Rikmo Denda ya. Heeh. Kuwi nek penditane iki ya arep mateni Semar apa neng lakon iki ya Pendhita Durna ki kepanjingan Ida Laknatullah. Kuwi asli saka Cirebone kaya ngono. Tapi nek nggonku tak Jogjake tak gawe rada netral dadi kepanjingan apa? Sorry. kesurupan kepanjingan. Kepanjingan Kelebon Ida Laknatullah. apa itu? Azazel apa ya nek neng Kristen ki Azazel. Terus? Nek neng Islam ya iblis kuwi. Nek neng nggonku wingi ya tak gawe kepanjingan Dasamuka Kuda Yitna. Terus? Kuwi pas maju ya odo-odo akeh kang ngapal Quran hadise seneng ngapirke marang liyane kapire dhewe tan wigatekno yen isi reget ati akale amung kebiaring donya ing pepaese amung kebiaring donya ngono kuwi secara pakem ya sah. Gak ada sing salah ya. Ora ono sing salah. Oke, sing penting penak. Sing penting penak. Penak di rumah kayak sih. Iya. Artinya, artinya aku mudeng sih deh. Ya, rada mudeng. Iku kalau banyak yang hafal Quran dan hadisnya, Iya. senang mengkafirkan dengan nek sing iki mudeng, nek sing mau kae kafirnya sendiri tidak dipikirkan kalau masih kotor hati dan akalnya. Kalau syair tanpa waton yang asli ya, yang kalau itu tadi kan yang spontan ya. ya. Gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiaring donya. Mudah terbujuk nafsu angkara. Di pepaesnya, di mukanya itu hanya kebiarnya dulu. Keren banget. Cukup ya. Rambutnya besok wis. Iya. Randu alas ono genderuwo. Ono randu alas, landu alas. Ngandeles. Ono genderuwo. Sing wedok jenenge Peri, sing wedok gemang aku tuh. Ora diteruske ya. Nek diteruske kena sensor ya. Kuwi jane guyon saka Ki Adi Sugito. Landu alas, ono genderuwo.